manunggal. Jeneng kuyung kadang-kadang Sun Production. Mana sih yuk? Zoe! Hey! Wey! Hey! Wah asik ya dek? Enak mas. Sekar manunggal. Pimpinannya siapa dek? Diajeng Tanti. Mbak Tanti Asifa. Paling cantik dewe. Hey! Wey! Yo!
kula nek manten lawas ya karo kancane. Pripun? Oh, nggih sinom ngersakaken sinom. Nggih, Ya, Pakde ngersakaken Nggih, sinom. Bapak sinten? Pak Anton. Pak Anton, Pak Saryono. Ngoten. Pak Anton. Sik niki tengah niki Pak Anton. Terus ingkang tengah niki Pak Saryono. Menika Pak- Terus asmane Pak? Pak Rus. Pak Ros. Pak Di. Lajengaken Pak Satijo. Pak Satijo. Pripun